Sallallahu Nabi Muhammad. Bismillah. Ugak sadulita mel jaman madya nggonku ndereke lawan para Pandhawa nganti padha nindakake perang gedhe Bratayuda saiki wis purna lareh keprabone sinuwun Puntadewa lumintir dening Ndara Parikesit ning rasaku negara Ngastina Mbasan dicekel karo sing jenenge Prabu Duryudana lah kok dadi morat marit kahanane rumasaku Mbasan negara Ngastina dinggone karo Kurawa kok rasane beda karo biyen nalikane isih dinggoni jaman sinuwun Prabu Pandhudewayana rasa sing kaya mangkene iki aku isih ngrasake ya senajan to saiki ingkang madheg Nalindra ana ing negara Ngastina sinuwun Prabu Parikesit ning rasaku kok panguripan wis owah negara Ngastina ora dadi becik malah ora genah uripe menungsa saya ora genah panembah do dienggo mitenah wong suci do ngresah wong nista ngembyah rega sandang pangan munggah golek gawean susah sing dadi pengarep kok nalare padha kaya bocah Semar kudu iso njangkah Semar kudu iso ndandani kayangane para kawula negara Ngastina mumpung iki kanane wis becik kaya mangkene mumpung Nalendrane kepenak mumpung ratune mbangun miturut karo Semar tak wiwitane tak dandanane negara Ngastina
Marekaten prayitna semurir seka balik titiyane kandhayane Trisunya Purnama sasi ya matekan jiwa meling nengge sang Lurah Semar Badranaya nalika semanten ngaraos bilih negari Ngastina sampun risak kawontenanipun tumuling mengangka arsana nutuh wonten ngarsaning para Jawata ya matekan jiwa melingane bali praptani nalindraning para Jawata nengge Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingga nalika semanten eling-eling nadanta derajating Panakawanti napa kang dadi sedyane dayaning aji pamling sumundhale ngawiyat ngantos dadosaken mandhaping Sang Hyang Bathara Guru jumlara saking dirgantara kaya daru tetarangan nengge Sang Hyang Manikmaya wau sembane ring ulun ngapara parisang parisang ampur pengrat mring sanan ingkang mring kanan sing tasih buka kang saweka masiring telahan kiwanganan amur sing nguri rasaning ngelmu winarti ten Sakar moco Mastowo sarasane witataning kasampurnan arace aning rasa ndadekke kaget penggalihmu
Manik Maya aja dadi kaduk ati kajur penampamu ya guru. Wondene aku wani nglarapke karo kowe. Kowe iki arang-arang medun ming medingkring eneng dhuwur terus. Mbasan sing butuhke aku kowe gelem medun Manik Maya. Wong Mastuna Mesidam sekaring bawana langgeng. Kakang Nayantaka inggih Kakang teka damel kejot sotaning manahipun ingkang rayi nggih panjenenganipun teka kula nampi dayane ngaji pamling teng sumunduling kawiyat Kakang Semar nimbali lan ingkang rayi wonten wigatos punabi Kakang. Aja kaget nggonku nglarapke karo rawuhmu kowe tak kon tedhak ning Madyapada iki. Mergo aku ngrasake jagat negara Ngastina iki wis rusak. Ngono. Iki wis mapan ana ning jaman Madya. Teges wis udur jamane para Pandhawa, sak putu-putune para Pandhawa. Manik Maya, aku ngrasa negara Ngastina iki mbasan dinggone karo sing jenenge para Kurawa iki kok rasane kok padha pating digas polahe pating bejaji ora karu-karuan. Saiki negara Ngastina iki lagi kepenak-kepenake nek umpama arep dibangun. Inggih Kakang. Ayo ning aku ki rumangsa jaman saiki kok akeh wong sing padha latihan bela diri. Padha ngegungke karo kabisane, dumeh aku iso ngene, dumeh aku iso ngono. Terus sing sak ngisore do didak-idak. Kamangka jaman saiki iki wong sing arep bela diri, ngilmu bela diri kuwi wis ora kanggo. Mergo wong nek arep membela diri iki saiki apa-apa nganggo dhuwit. Ngono. Inggih. Mula kanan sing kaya ngene iki aku ki ngresah. Aku ngresula, aku ki pirang-pirang taun seprana seprene kok rumasaku negara sing tak tutke iki nek ora tak bangun kayangane kok ora dadi. Negara sing tak tutke, negara sing tak eyupi kamuktene nek kayangane ora tak bangun kok rumangsaku ting besasik. Manggiriyen Kakang teko Kakang Ismaya badhe bangun kayangan. Tak blakani aku arep bangun kayangan. Ning mesti kowe kaget, mesti kowe salah tampa, mesti kowe salah paham. Mula supayane aja ngasih kowe mengko salam pahah. Mula kayangan sing arep tak bangun ki udu kok kayangan sing tok nggoni, sing metingkring enek dhuwur ki udu babar wisan dudu Manik Maya. Nanging kayangan sing tak arep tak bangun kuwi mujudake pakartine sangjaning para kawula negara Ngastina. Merga ning kayangan kuwi ora ana sing jenenge regejekan, ning kayangan ki ora ana kok sing jenenge memungsuhan kuwi ora ana. Inggih. Mula kayangan Suralaya arep tak wujudke ning negara Ngastina. Coba kayangan Suralaya ki tentrem. Saiki negara Ngastina lagi ora tentrem. Mula arep tak tentremke kanthi srana aku mbangun kayangan Manik Maya. Den sembah niring ulun kapurba risang amor pingrat mring sananing kang mring kanan siing tasih mawe buka kang saweka Astungara Sidam saring bawana langgeng. Kakang Semar babar pisan menawi paduka Kakang Ismaya nginten bilih ingkang rayi mboten sarujuk menapa ingkang sampun paduka gayuh. Kakang estu luhur timen gegayuhan paduka Kakang Ismaya teka pengin bangun kayangan wonten Praja Negari Ngastina katitik panjenengan ulun piyambak ugi mangertosi Kakang. Bilih negari Ngastina dinten sakmangke sampun boten tentrem awit pakarti tuwin patrapipun Sangya Prasata Kurawa. Nek ngono kowe sarujuk inggih Kakang.
Terus aku njaluk tandang gawemu. Kaya ngapa? Kira-kira nek pancen kowe sago lahir batin nyengku yo lek arep bangun kayangan, coba ketokno. Bebudenmu nyang aku, lelabuhanmu ning aku. Kakang Semar sampun waskuwatos. Mangke ingkang rayi piyambak ingkang badhe dawuh kelawan sangjaning para durandura. Kinarya miwiti anggen paduka Kakang Ismaya badhe miwiti bangun kayangan Kakang. Matur nuwun, matur nuwun. Nek ngono tak sowan ana ngersaning sinuwun Prabu Parikesit mbok menawa ana perkara sing bakal didhawuhake ana ngersane kakangmu iki Manikmaya. Inggih, ngaten ulun kundur makayangan Kakang. Non lere kakonan suram sorate tanpa dan kasolan pacaring purnaming gak kono dasaring mongso ngatiko Pombang sangat capek gawang susuh angin nganti gone medhar ilmu kang sanyata
Wilaheng Om Wilaheng awi kena mastu Purma Sidhem Amawi kena mastu Purma Sidhem silat mring Hyang Jagat Karana Sirang Tondo kawisisaning bisana sono sinambung nanging mila wis tumaksina stantun lambang bendho jenantara tutur katila tetula tulat mriko rabdeng marabdiya pinarti tameng lalata mangya tekap wasananing gupita tawarengging mrelambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggugung sang mawengkata sedebyar dumadining wayang purwa Purwakaning kandha linar nuntun basa dongeng punung ngemus rasa yen naras saya kaos mlacari angrasa wani uruhing diri rasa mungsang rumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis nanggung caing carita becewus kagelar sore pagelaran Gus Jatra mirsani pagelaran ing Purwa Surya Candra darum nyewang Kartika wis pinurut Bagadrati kawasa Sahari Aratri Anggutri Pawono Pulateking Dusina Gilir Kemanti tempat dadi ketanganing dina sasi warsi windu bangsar papat Patung lantang kartu mangkar toya sinrambun toya jawah pating krempyak dadu padanging kutu-kutu walangkat tuku furun wunung yang berunti dadu branonton mau jalan padang tarawangan sinaru sang banget nang sumur bawani jagat ungging jagat wetan untuk mengup-ungup ungging ngalnganmu gerabang perngangah lamun kagsaya dilat-dilat bumi saya dangu sumur sang Hyang katon semeblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru moyo-moyo pojong gunung ki mlan kendanu kasiling maraban sono lenggat lenggut ngantuk gunung Pakuta mega tan wetawis dangu sulan kawula tasih dene warsa angupaya buka karo Tegal Sawahi anglo silur tatang ana pedhote senambi sendonan sesidenan mikul garulu ku dianggiring raja kayane samane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat durung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang ulon sinar jagat kang sami rebut yutur bodhet sorbot kuwuk prandene datan wonten ing ngamadani kekuwunging praja negari ing Astina ya sinebat praja negari ya Wastina ya Gajahaya ya Liman Benawi ya Guru Janggala banjur go pambunganing kondo sarating panggi krana negari Ngastina otomatis saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantoya Benawi nampi ombak samudra binang langul kang tanpa wakut bekating pangal kapantuk ruting Cakrawala wane-wane cakring pewisik samene kireping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya sesing beksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasara jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuang rembuyung royo-royo karang itri rawi-rawiron klopo bumi subara pasiden mabur sadengat pinandur tangkarto mangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angarangsang langit lenggak-lenggok lampahi toya mijil saking sendang peningkir tani piline pinara-para layune trami wadhuk benentung-bentung kinarya henggeline sawah yang pategalaning nara kesemo mokal panguleng tetani bebasan tatanana bumi sajengking selasta itu nanduran kang para kapipandya Bathari Sri Anggar Pasabinan Yayaruk misare kang pinangga pratiwi pategalan nggo pulujeng kang rembuyu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung witane polo mendem polo kang sing marang polo gumantung sadetan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itewen sansaya ngrembug lamun siang samya gelaring mangunen lamun wanci saraf surya samya mulih marang kandange dewi-dewi katanono carane kandhang nganggo Kanjeng Malang lapet tembe saking tindak Durjana Cudi samya sayuk seka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina ana ngimbangi gunung anggung riksa lestari luntumurun Ratu Merah sadidadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun toti naliti sampun samya sameting sesanggeman sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya winada widanane moman sinamantan daya dinayan
sawiji mapan sejatine jejimbahan kang pinuji temama wujud manunggaling cipta rasa karsa kang ambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi mancik marang jaman Kecana panjang punjung pasir pawukur lho sinawi gemah ripah kartata turta raharja dasar negara kang gedhe bare padhang jakate rukur setuta aduh kuncarane turta kasusuring Pancawraja lasinta wawing kepareng mung sabda panganduka lenggah wonten samantaning Damar Kencana Siniwaka Sangjaning para kawula dasi sanes Prabu Duryudana sanes Prabu Kalimataya ananging wayah Pandhawa awit mengeti dukunane sampun mapan wonten madyaning jaman madya teges jaman turasing para Pandhawa nyang para wayah Pandhawa sapurnanipun perang ageng Baratayuda pramila ketingal lenggah Siniwaka dados Nalindra wonten negari Ngastina atmajaning sawarga Raden Abimanyu nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Parikesit ya Sang Nata Prabu Paripurnama ya Sang Nata Prabu Paripurna liringaken jejuluk Sang Prabu Paripurna lire dados Nalindra pepungkasaning para Nalindra pramila genya madeg Nalindra wonten negari Ngastina katon ayem tata titi tur tentrem senajan tasih kathah setunggal kalih sangya para kawula ingkang sajak katingal mirang kampu jinggo mundhatan para ratu awit tasih nyebeki jroning wataking watekaning sangya para Sata Kurawa sawarga pramila mangke katon lenggah Siniwaka sak madaning Damar Kencana datan mantra-mantra sipating Bathara ya dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwira Ngejawantah binayang bayang Sangjaning para Hapsari kawis tinggal manggu tanggung Jaka paloro-loro yayah roping samudra daratan lenggara Sang Nata Prabu Parikesit yen Cinandra pindha jawata karing Widodara Widodari lasin tenggek warang caket dene pangarsa muhung papati negari Ngastina mrangga dalem nenggih Sang Rekyana Patih Dwara atmajaning almarhum Raden Samba Sang Rekyana Patih Dwara mangkalaken minangkapun tetepangganing Maraja negari Ngastina nenggih Pandhita Cemara Sewu nenggih Sang Tapa Begawan Curigananta Yaka Krasana Waning Wintawasi Jaladara ya Sang Balarama ya Baladewa dukunane Nalindring Mandura mugi caket Panakawan ya abdi kinasih pitaleming Karangat Jembel nenggih Sang Lurah Semar Badranaya datan kantun piswanipun Sang Lurah Bagong ing padukuhan mring kapus mulat sangjaning para kawula najan to Sang Lurah Semar Badranaya namung derajating batur namung derajating Panakawan nanging wantun mengkeraken sangjaning para lenggah awit mengeti bilih Sang Lurah Semar Badranaya ageng lelabetanipun tumrap Sang Prabu Parikesit pramila sigara murmani pangandikan dada kumangling sri pandika Sang Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ingkang dereng kababaring lisan
kang nyata sanyatane mung meh rasa ping ati bongahing aran coblok sokang tias kamuntenina nora kaya si punggung anggongku ronggong mugungan sak dina-dina ngremehke mataning urip sinaranging maruta marat kelanggar nganggungku merunggong indra padane si paksaku make Niwang Agung mugia ngayomana marang praja negari ya Wastina saisinipun. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Dwara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Dwara. Wondene sira isun wiji wonten ngajengan manira Kakang Patih Dwara. Kawula ana ninggih diwaji sesembahan kula. Pengayoman kula nrima Madyapada pratenggelan. Sinuwun Prabu parikesit. Paduka miji dumateng wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan. Sinuwun. Arikala kula taksih lenggah wonten sak jawining pasewakan ing jawi sangat kuatosing manah Pindaran Salombok
pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula caket wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun. Kawula ana ninggi. Iya Kakang Pati. Kadiparan anggon sira ingsun miji minangka dadi badal wakiling ingsun. Ndak percaya mulata kang saka kuwi tata rakiting kaprajan ya Wastina marata diagit aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti kengkarempin Kakang Pati Dwara. Non kawula ana ninggi. Menawi pandukan dangu bab tata rakiting kaprajan negari ing Astina. Sang para kawula samya sayek seka kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal saestu damel guyub rukun ayem tata titilan tentrem gemari pakarta tata raharja wonten negari ing Astina mendhakipun dumateng Sang Hyang Abdi Praja inggih boten kendhat anggenya tansah gladhen lahir daring kaperang sinuwun sawanci-wanci praja paduka katembok parang muga tartentu boten badhe kepok kunca paduka Sang Nata sinuwun Prabu Paripurnama ingkang abdi kepatan temu kasawarna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggi. Ya Kakang Pati gawe bombong diasing sun teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawase urip kawula ana ninggi. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe sumala nanging dereng lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Sang Nata Sinuwun Prabu Parikesit sinuwun. Iya dosa apa ingkang bakal tak sandang teko aku wani nampa sembah kadang werda nanging ewa semono Pati jeneng sira ingkang minangka dadi rangka nata negara Yawastina sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayoga nggonmu lungguh kawula ana ninggi sampun boten kirang merayogi sinuwun ora mengko dhisik Siwa Semar Siwa Nayantaka, Siwa Badranaya anggon Siwa Lenggah ana ing Prajanegara Ngastina Pambagya Raharja Tampanana Siwa Semar ambel gagak saduli tombel sinuwun Prabu Parikesit miji kelawan sowanipun ingkang abdipun Semar Badranaya wilujeng sowan kula ming sak kula kok diparingi Pambagya Raharja sinuwun wilujeng kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogatna nggon ngersani Siwa Semar lungguh ana ing Prajanegara ing Astina nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan Bagong Pak lakon apa to kuwi lakon apa piye to ayo lakon biasa wayange kok aku ora sing kenal iki wis jamane para putu-putu Pandhawa ngono ayo nggih sinuwun Prabu Parikesit miji kawan sowanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wilujeng sowan kula nggih ming kula rada judheg sababe apa Bagong nggih mikir terus lakon iki pripun kula mboten ngengrengan blas kula karang sakniki niku streaming engko nek lakon Semar Bangun Kayangan ming ngono-ngono wae engko penonton streaming do ngaten nika iya wis ora dadi ngopo terima-terimakno nggih bekti kula konjuk sinuwun iya tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan nana nggih sampun sanget anggen kawula pundi karya jimat paripe ndayanana ing kasantosan nun mangke yang penemban Surigananta yang penembaning Cemara Sewu yang Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Hyang ingkang wayah ngaturaken Pambagya Raharja mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Surigananta ing Cemara Sewu Eyang Balarama Astungara Sidam sikaring bawana langgeng kula putu Prabu Parikesit putu Prabu Paripurnama miji kelawan sowanipun yang ing Prajanegara Ngastina Pambagya Raharja wis tak tampa gawe bombong atine wong tuwa nggih ora liwat slamet sowanipun yang nggonipun yang sowan ngersani putu Prabu Paripurnama
Ya mung pun yang ngaturake budya pangastawanipun yang bae muga kunjuka ana ngersane Putu Prabu Paripurnama. Nggih, kula Putu Prabu Parikesit. Nokno ninggi sampun sanget anggen kawula pundi. Damel bombong tiasmanahipun ingkang wayah Hyang mboten langkung kaprayogekna lenggah. Paduka wonten Praja Negari ing Jawastina menika Kanjeng Hyang. Ya Putu Prabu Paripurnama kaya wis ora kurang prayoga. Pratanipun yang wektu dina samengko iku ning Prajanagara Ngastina. Putu Prabu Parikesit. Nun mangke Hyang mesti kemawon damel kejodsotaning penggalih paduka Kanjeng Hyang. Teka dinten sak mangke kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Hyang curiga nanta. Sayekti kula menika nalindra ingkang tasih muda tumaruna tartemtu anggen kula mengku kebawat keprintah negari Ngastina. Tasih kathah kirangipun inggih awit mengeti kuthung ing nalar tunjing keranging samubarangipun ingkang wayah tuwin paduka Kanjeng Hyang curiga nanta ingkang minangka dados sesepuhipun ingkang wayah pun Paripurnama. Pramila kula nyuwun pangapunten karana kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Hyang ing Cemara Sewu Kanjeng Hyang Baladewa ya jagat pangesunggara. Putu Prabu kula wonten maring adhawuh aja duweni rasa kang kaya mangkono. Jenyatane ngene. Nggonipun yang Mrapta ana ing Prajanagara Ngastina iki wis dadi kewajiban pendak-pendak Putu Prabu Parikesit nganake pasewakan agung. Inggih. Merga tuk nalika semana pun yang nampa dawuh eyangmu ing Ndarawati ya Yayi Prabu Kresna. Kalamun tapa niyang ingkang dadi sesepuh ana ing Prajanagara Ngastina tegesipun yang kudu tansah ngamping-ngampingi kelawan sira kula Putu Prabu Paripurnama. Mula kang saka kuwi aja duweni rasa kang wigih ringa-ringa. Jika perkewuh Durgama Sanggara ki ndak jaluk ilangna ya nggih kaicalna. Merga pun yang iki ngrengkuh sira kula Putu Prabu Parikesit iki padha dene kaya aku ngrengkuh putuku dhewe. Mekaten Kanjeng Hyang. Ya. Mula gandeng pun yang wis prapta ning Kedhaton Negara Yawastina ndak jaluk Putu Prabu Paripurnama Wedarna sabda pangandika. Wigatine apa wondene sira kula Putu Prabu Parikesit nganake pasewakan kang beda klanatan sing wis. Malah pendak-pendak nganake pasewakan mesti priagung sing padha lenggah. Lah kok iki kere-kere iki do tekan kene iki ngopo? Nggih nuwun sewu nggih karang panyuwunan iki dawuh penemban. Sampeyan nggih ampun pripun-pripun. Wong dawuhe Panakawan metu sore kok. Ya Pak ya. Heeh, ngandani kok. Kuwi sok Baladewane kok melu-melu kaya ngono kuwi. Putu Prabu babar pisan Wedarna pun yang bakal sumegja nganglungake jangga nilingake karna. Mastuti sabda temu dawuh pangandikane Putu Prabu Paripurnama. Siang Pantara Ratri. Mung cipta pukulon tan ana liyan kaeksi mila katur kang cundha maneh prasasatra ulun kang sumembah Kanjeng Hyang Penemban estunipun anggenipun ingkang wayah ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanat ingkang sampun mrika kula namung badhe nyuwun dawuh tuwin pamrayoga
saking padukan Kanjeng Hyang Baladewa awit kula nampi dawuh miyangatur saking Kyai Semar Badranaya Eyang jagat pangesungkara nampa atur saka Kakang Semar Badranaya inggih wigatine apa Putu Prabu inggih pramila Kyai Semar Badranaya lenggah wonten Praja Negari ing Astina awit ing sakmangke ingkang wayah pun paripurnama sampun sapirembagan kalian Siwa Semar Badranaya bilih boten dangu malih badhe kawiwitan anggenipun Kyai Semar Badranaya miwiti ambangun kayiwanganipun sangya para kawula tasih wonten Praja Negari ing Astina awit pangintenipun Kyai Semar Badranaya miwah ingkang wayah ugi ngraosaken piyambak kawontenan wonten Praja Negari Ngastina mriku sakmangke sampun risak awit rikala semanten dipun cepeng dipun lenggahi dening sawarga Kanjeng Hyang Duryudana dipun lenggahi dening eyang-eyang kula Warasata Kurawa pangraosipun negari Ngastina sampun risak awit kawontenan negari ya Wastina sakmenika sampun bubrah regi sandang pangan menika awis-awis saestu pramila kawonten ing kados mekaten miturutipun sangya para kawula badhe dipun bangun dening Kyai Nayantaka inggih Siwa Semar Badranaya Eyang ya jagat pangesungkara wayah loro jagat. Wah Putu Prabu wonten timbalan kaget sutanipun Hyang bareng pun Hyang nampa pangandikane Putu Prabu paripurna muga kaya mangkono inggih liripun kantos pundi mangkene gegayuhane Kakang Semar Badranaya sing kaya mangkono kuwi sayekti luhur mula ora aneh sartane ora mokal yen to Kyai Semar kepengin bangun kanan Praja Negara Ngastina ya pengin bangun kayangane para kawula merga pancen sakurnane lan sadurunge panggedhe Bratayuda negara Ngastina ki kahanane bubrah inggih negara Ngastina kahanane bubrah sing disababake merga anane Kurawa ingkang mapan ing Madyapada Kurawa ingkang ngrusak kahanan Praja Negara Ngastina seksine Poneyang seksine Kakang Semar seksine Bagong lan seksine isih akeh yen to negara Ngastina kuwi ora ayem negara Ngastina ora tentrem negara Ngastina ora jenjem merga dilungguhi dening para sata Kurawa ning mangerti Kurawa ki janjane nggone lungguh ana ing Praja Negara Ngastina kuwi janjane Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sawarga kuwi mung nglungguhi dadi Nalendra Wakil liripun Nalendra Wakil menika tegesipun merga mangkene nalikane eyangmu ya Sang Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana purna sartane sak surute eyangmu Prabu Pandhu negara Ngastina dititipake ana ngersane eyangmu ya kuwi Sang Prabu Dastarastra ya Adipati Dastarata ana ing Praja Negara Ngastina ning malah kuciwane Adipati Dastarata masrahke kalungguhan Bupati Anom ana ngersane eyangmu Jaka Pitana watak wantune Kurawa kuwi dimong karo wong jahat Kurawa ingkang dimong dening wujude menungsa ingkang cangkeme tansah nyebar wisa sing jenenge Patih Sengkuni ning sakniki pun modar nika kaya lha ya dipendhem nang ndi to Pak mbuh apa dipendhem ning etan kuwi apa ya aku dhewe ya ora ro Bagong mbok menawa dadi pangane bangsaning perjineman watak wantune Kurawa ingkang dadi jahat merga dimong karo sing jenenge Patih Sengkuni rikala semana bebasane ngibarat wong ngemut gula krasa legi tumuli Yayi Prabu Duryudana moh nglepeh merga kamukten negara Ngastina iki pancen rikala semana jaman semana pancen elok dimen ari gesit inggih kula kang saka kuwi Poneyang dhewe ngrasa aja kok Kakang Semar aja kok Putu Prabu Paripurnama Poneyang ing Cemara Sewu go ngrasake yen to negara Ngastina dina sakmengko iki wis rusak mula lahir lan batin Blakasuta Poneyang nayogyani sartane Poneyang nyarujuki kang dadi ancas gegayane Kakang Semar Badranaya lan mangerti Kakang Semar Badranaya iki labuhane gedhe tumrap para Pandhawa wiwit Pandhawa
isih bocah nganti Pandhawa ndungkap dewasa nganti seprene iki Kakang Semar ingkang tansah momong dadi pamong agunge para Pandhawa ngibarat sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah Kakang Semar ora metung dina ora metung sepira gedhe lan abot labuhane Kakang Semar bakal ditindakake ana ngersane para Pandhawa arek yo mangkono to Kakang Semar genah wiwit Pandhawa cuwilik wiwit Pandhawa dereng iso apa-apa isane ming nembe nyusu kula niki mung ngetutke kalian para eyang-eyang Pandhawa lho Gus kula nggih pun ngetutke eyang-eyang Pandhawa lho sinuwun malah kejaman Prabu Rama Wijaya ya Pak ya heeh wes luar biasa iki ponokawan lintas generasi ha iya aja dianggep mbiyak-mbiyak ya Pak ya ha iya mula kang saka kuwi pratelakna sartane pidhangetna kang dadi aturipun Hyang yen to ngasi iki mengko kelakon nggone Kakang Semar bangun kayangan kula Putu Prabu Titenana kanan praja negara Ngastina bakal ayem tata titi tentrem ya ayem laire ya ayem batine Putu Prabu Parikesit Nalendra mbak marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Porto krore kakiri-kiri para nanggana magawya magawya kelari wang-wang Demadane kawontenan praja negari Yawastina nalika semanten Sang Prabu Parikesit ya Prabu Paripurnama nampi pangandikanipun Pandhita Cemara Sewu Sang Tapa Begawan Surigananta dadi aceles tuwin ayem madyaning batos awit tandhangu malih Kila Semar Badrana badhe miti bangun kayangan teges bakal sasi nampurna apa kang dadi kayuhane Sang Nayantaka mewah kawontenan praja negari Ngastina badhe manggih ayem tata titi lan tentrem kocaping mangkin dadosaken kanyor pinangka warju kanur jare wong ganten warju jare wong keca ngida durung abang ngida durung mancing dasaring mertala kasaru geger njaba yang arsa tengping pun kuwase bandara amuk apa to kang dadi darunane lambu ora ana macan apa gajah kemedhot saka wandelan kejawe amung sawanipun atmajaning sang sawarga Raden Tirtanata nenggih sang Raden Antisura ingkang mantun minggah madaning datulih praja negari Ngastina mancat Pancariti gaya-gaya kaya bareng kanthi nanggap akil kaget kang sami mangrumahe para kawula kanca kaya ana daya piye-piye jaluk dalan Suratira
nuwun. Senongwati jagat kinari among maklum mbak mbak ing samudra bale lumotamra kanggang awita denceng-dencengan ya jagat pangestu ngoro nun mangke Kanjeng Hyang Putu Prabu Parikesit piye dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang wayah nampi pangandikan paduka Kanjeng Hyang ing Cemara Sewu. Kula nampi mraptanipun menika mboten pangling Siwa Antisura ingkang rawuh mriki kamangka kanthi kebak ing tata krami, kebak ing unggah-ungguh tuwin Subasita. Ning atasipun kula menika sak jejer putranipun Siwa Antisura tumuli kula malah dipun sembah dening Siwa Antisura Kanjeng Hyang ya jagat pangestu karo wayah para jagat Putu Prabu wonten timbalan tak jaluk sing ati-ati ngelingi nalikane lakon nalikane Kakang Semar
oncat saka negara Ngastina tumuli Kakang Semar mbabar werdine jati diri Antisura iki dadi wong sing tansah gawe rusuh kanan praja negara Ngastina. Inggih kepareng paduka mula tak jaluk sing ati-ati. Mbok menawa praptane Antisura kanthi tebang kebaing tata krama iki arep njaluk pangapura marang ngersani putu Prabu Paripurna mekaten ya. Inggih pramila kula badhe andangu dumateng praptanipun Siwa Antisura. Kula aturi lenggeng prayogi Kanjeng Hyang. Ya putu Prabu ya wis ora kurang prayoga. Nun mangke wa Siwa Antisura anggen jengandika Siwa Antisura rawuh wonten praja negari Ngastina ngaturaken pambagya raja mugia kunjuk wonten ngarsa jengandika Siwa Antisura. Siwa nun amit pasang kaliman tabiti nebine nglodhon tumawing tawang-tawang bali nepat ning tolak manu. Nun mangke sinuwun sampun ngantos paduka Sinuwun Prabu Parikesit basa kalian kula. Lho liripun kados pundi? Ampun liripun kados pundi? Kula menika namung kawula wonten praja negari Ngastina, paduka menika minangka nalindra wonten praja negari Yawastina. Mekaten. Nggih ngampun mekaten, mangkono mawon kok. Oh iya iya. Ya Siwa Antisura iya. Yen to Siwa ora gelem tak basani ya sing gedhe pangapuramu ya wa. Nggih, mboten napa-napa. Malah kula seneng nek kula mboten dibasani niku malah kula seneng. Iya wa. Raharja rawuh Siwa Antisura. Berkat pamujinipun Anggir Prabu Parikesit sowan kula manggih wilujeng widodara ing samping kula tebesake kula bidodara Gumendhak Lasirna. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk aja nggawahi adat wa Siwa Antisura kuwi padha karo wong atuwaku teka ngaturke bekti ana ngersane anakmu dhewe. Lho mboten menika bektosipun kawula kalian Nalindra mriku kedadipun tampi mangkono nggih. Ya ya yen mangkono tak tampa tiba padha-padha prayogakna wa sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Antisura padha kanthi raja sapratamu mriku wa penemban Curigananta ya dasar kemronyata. Alah dalah wilujeng sowan kula wa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Yo tak tampa ora pangestuku tampan ana Antisura. Wah, kowe lunga saka negara Ngastina bali-bali kok tatomu saya kebak kaya ngono. Pangestunipun kula ngepang sak menika. Wonten ing lampu merah menika. Bekti kula kunjuk, tak tampa Antisura pangestuku tampan ana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Antisura wonten timbalan gawe kaget praptane Siwa Antisura ning praja negara Ngastina ana wigati apa? Nun mangke sinuwun ingkang sepisan praptanipun ingkang wa inggih abdi wonten praja negari Ngastina mriku kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa tiba sepadha-padha wonten tungkap ingkang angka kalih sowan kula mriku mboten dipun utus dening sinten kemawon nanging sowan kula mriku saking kajengan kula piyambak awit sampun tinar buka penggalipun ingkang abdi pun Antisura ing sak mangke kula kepingin nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun paduka Anggir inggih Sinuwun Prabu Parikesit. Nyuwun pangapura babagan apa wa lho napa paduka mboten kemutan kelingan babagan perkara apa nalikanipun lakon Semar babar jati diri kula ingkang tansah damel ruwet tindakipun paduka Anggir Prabu Parikesit nalikanipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya malah ing sakmangke kula ugi utusan Nalindra Yaksa ingkang nami pun Prabu Nirada Kawaca kaliyan ingkang sakmenika sampun seda menika rikala semanten wonten Raden Dentayandana wonten ing Glagah Tinunu. Iya pramila kula nyuwun pangapunten awit lakon ingkang sampun kawuri kula damel risake kawontenan wonten praja negari Ngastina. Menawi sekendinipun kula dipun maringi pangapura kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan
wondene Paduka Sinuhun Prabu Parikesit sampun kersa nampi taksih kersa nampi praptanipun ingkang abdi anggen kula kepengin mapan malih wonten Praja Negari Ngastina. Awit kula lunga saking negari Ngastina mriku urip kula sarwa-sarwi morat marit, urip kula sarwi mosak masik. Menawi Paduka sampun pikantuk kabar nek omah kula sak menika sampun dipun sita rentenir sinipun. Lho, kena ngapa dadi kaya mangkono? Nggih awit utang. Lho sing utang sapa? Kula. Lho kok sambate ning ngarepku. Lah kula niku namung crita, pramila nuwun sewu. Kula ngaturaken manut ingkang tanpa pepindhan wonten Sinuhun Prabu Parikesit tasih kestu nampi wontenipun ingkang abdi pun Antisura. Ya jagat pangestu ngoro Eyang Penembahan piye Putu Prabu menika kados pundi menapa sekintenipun kula kedah paring pangapunten kelawan Siwa Antisura. Kok sik dipitung sik di gereja kanthi permati dipitung kanthi nalar sing genep. Yen to sekirane iki mengko Antisura iki nggone njaluk pangapura lahir batin, yen to pancen lahir batin wene ana pangapura. Mekaten ya. Nanging yen to ora tumus tekan kasunyatan tegesmu ngomongane tok. Antisura kudu diwenehi pidana sing sak murwat kelampur sing wis ditindakake. Mekaten yang ya. Siwa Antisura wonten dawuh. Apa sekirane pancen lahir lan batin, lahir terus sing batin nggonmu njaluk pangapura marang aku. Loh, lahir batos. Lahir batos. Lahir batin. Kabetha dada kula kapundhuta manahipun ingkang ponggir. Kula lahir batin anggen kula suwita, anggen kula nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Paduka Angger Prabu Parikesit. Yen mangkono tak wenehi pangapura nanging aku njaluk kanthi banget. Yen tono mulgane lakon Siwa Antisura mbaleni pakartimu meneh wa sing gedhe pangapuramu aku ora bisa menehi pangapura kelawan kowe. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sekintene kula kedah nampi pidara ingkang sak murwat kalamun ingkang sampun kula lampahi, kula badhe samapta ing ganti saweging diri. Menawi kula kedah dipun eksekusi mati, kula nggih sagah sinipun. Jagat pangestu ngoro. Yen mangkono aku malah wektu dina iki njaluk sak piyantumu. Kula dipun suwuni sak piyantu. Iya. Merga wektu dina iki ana ing Rajanagara Ngastina mapan Siwa Semar Badranaya iki ingkang wigati dheweke bakal mbangun kayangan ana ing Rajanagara Ngastina. Merga negara Ngastina wis sungsang bawana balik anane Rajanagara Gajahhoya. Mula pakartine sangjaning para kawula arep dibangun dening Yai Nayandaka srana mbangun kayangan Siwa Antisura. Caca muntap lir kinentap duka yayasinipi yen sinaben mringsak gedheng. Oh. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten lho sinuwun. Kepiye Siwa Antisura? Mboten kateges kula mriku nyela-nyela pangandikanipun Sinuhun Prabu Parikesit. Ugi mboten ateges kula menika batal dawuhipun Paduka Sinuhun Prabu Parikesit anggenipun dawuh bilih kula kedah sak biyantu kelawan bot repotipun Kyai Semar Badranaya. Ning nuwun sewu, nuwun sewu. Kepiye wo? Semar menika derajatipun menapa? Iya Siwa Semar kuwi derajating Panakawan, derajating pamong sartane batur ingsun. Menapa wonten jamak lumrahipun ing ngatasi kawula cilik mingkire ming batur teka ajeng bangun kayangan niku napa wonten cariyosipun? Tur malih kula nuwun sewu. Semar niku arep bangun kayangan. Kamangka kayangan niku papane para Jawata, kayangan niku papane para dewa Wataknawa. Ning atase Semar menika namung derajating Panakawan, derajating kacepe wong loro sawu dan telu salupan. Lah kok Semar dlangat-dlangat arep bangun kayangan, napa Semar niku gadhe wewenang tumrap negari Ngastina? Nyatane gegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nuwun sewu, luhur bab menapane. Ya ora sang getak-getak to aku iki isih krungu. Siwa Antisura ngendika alon aku iki isih midhanget. Nuwun sewu luhur bab menapane. Semar niku kok diarani gegayuhane luhur, niku luhur bab menapane. Wonten pundi kaluhanipun Semar Badranaya?
Oh nyatane Semar iku ming kawula cilik, Semar iku ming kawula alit, ming wong loro saudan telu sakrupan wong elek nyala mripat. Lah kok drangap-drangap ucape kepengin bangun kayangan iku nek cara kula tangeh lakone cepak wurunge sinuwun. Amit sinuwun. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat drohon kowe parat. Pono ngawan Bagong ngopo lho ora basa karo aku padakan aku saiki bareng dereke Prabu Parikesit ki pangkatku mundhak ce kon basa karo diapuranmu rasudi ra Antisura lho sajak kowe ora nrimake kelan apa sing wis tak omongke ora nrimake kelawan nggonku nyenyamah marang asmane Semar Badranaya pancen ra trima blaka suta blak utang terus terang arep ngopo kowe amit nggih sinuwun amit iya Bagong ora dadi ngopo nganti ngungkurke ratune aku Mas Su lho ngawur lho jenengmu sapa Antisura kon ngundang apa nek ora Su masa kan ngundang ro wong jenengmu Dupawira Antisura Bagong ngono maran saiki padha lanange wae kowe ngece karo wong tuaku kowe ngece karo Semar iki sapa Semare bapakku kowe ngerti to wong ki siji kudu manembah ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat ping pindhone menungsa ki kudu ngajeni kudu ngabekti marang kedua orang tuanya. Mula Bagong iki ngajeni ngabekti karo Semar. Mula Semar tak belani nek jenenge bapak kok diorek-orek karo menungsa sing wujudane kaya raimu kuwi ra. Kowe ora arep trima. Ora trima, blok sut aku ora trima. Jajal aku tak takon karo kowe. Nek kira-kira sing diece ngono kuwi mau ki wong tuamu nek kira-kira ana wong muni Antisura kuwi meng anak Jayadrata almarhum Jayadrata kae gali, Jayadrata kae gentho, wong loro saudan telu sarupan. Jayadrata kae wong ora ngerti subasita dlajikan. Wong bedigasan, wong brangasan, kira-kira atimu lara apa ora? Kira-kira atimu lara ora? Ndas, lara ora atimu? Lho, nek aku ya lara ati, padha aku, Bro, padha aku. Mula ora sak geleme dhewe nyamah karo asmane Semar Badranaya. Lho, nek ngono kowe wani karo Antisura, apamu sing tak wedeni? Ket mbiyen aku ki karo Kurawa, karo turase Kurawa ora tau wedi, Mas. Saiki ngene wae, padha lanange metu njaba. Piye? Metu njaba. Wong bayare sithik kok. Bagong kok ngayal. Maksude nek arep apa metu jero ki ra ya tambah ragat to, Mir. Sekirane kudu sing paling ora cepak-cepak dit 800 lah. Kuwi nek ya wong gandeng aku mung bayar 150 ya metu njaba wae. Lah menungso ora tatanan. Kemlewat ucap kowe regem jimat kowe wani ndelok Resi Abang. Ora sak kok kan paribasa nganggepe Bagong wedi karo kowe ngono apa piye? Ayo muni ya. Saiki wong tua mungsuh wong tua, anak mungsuh anak. Pun malah kula damel kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan mawon sinuwun. Ya jagat pangestu ngkara. Ana kawan Bagong lah kok dadi kewanen kowe ndhupak kelawan Siwa Antisura. Ben wong elek niku nek mboten didhupak mah mboten. Kamangka iki mau lagi wae Siwa Antisura njaluk pangapura merga saka patrape. Nanging malah mung merga Siwa Antisura nyenyamah kelawan asmane Kyai Semar Badranaya. Kowe nesu malah dadi Siwa Antisura duweni watak angkara meneh. Bagong. Bagong. Kowe krungu ora tak omongan. Pripun penemban? Antisura ki lagi arep dadi wong apik. Antisura ki lagi arep dadi wong sing mernah uripe lagi wae njaluk pangapura ana kesane Putu Prabu Paripurnawa. Lah kok malah to dugang kaya ngono sagelepe dhewe ki piye? Mengke riyen niki tlonjonge kula genahke riyen, Sampeyan ampun salah pahah lho.
aja salah paham, aja kadhati kajuran penampa. Nuwun sewu. Sing miwiti sing ngelokke Semar Badranaya niku sinten? Lho, Antisura. Lah, kula niki sinten? Kowe iki Panakawan. Kula anake sinten, Pun? Kowe anake Kakang Semar Badranaya. Ngendi ana lumrahe anak kok wong tuane diece anake meneng bae. Niku anak sing kepiye coba tak takon. Hah? Ana anak krungu menungsa nyangkem wong tuane dielek-elek ning ngarepe anake krungu mripate anake ndelok niku anak ngendi sing ora lara ati tak takon coba sampean wis coba Baladewa anake Basudewa kuwi wong ora iso tahan lama lara ati ora sampean lha aku lara ati padha kula Mbah sampean iku wis tuwa aja sok muring-muring to. Senengane kok kaya ngono ta. Wah, nek ngono iki mau sing luput Antisura. Ah, nggih Antisura nika sing luput. Lah kula niku ming saderma nindake laku dharma ya, Pak ya. Iya, heeh. Aku ora akeh omongan. Aku mikir lakone judheg Bagong. Ora usah dipikir ben ra judheg kok senengane ora. Panakawan Bagong pripun? Ndak jaluk gandeng kowe wis wani mbibiti perkaran niku kudu wani nanggung perkarane. Terus sampean mboten sarujuk kalih kula ngamuk Antisura nika wau. Ya ora sarujuk mergo kae pepundhenku kae Siwa Antisura kae wong tuaku lah kok kowe malah wani kaya mangkono. Oh nggih pun, nggih mboten napa-napa. Fine kok, fine. Oke. Ya Pak yo metu wae yo. Ngapa? Aku sinuwun Pak Bupati Kusut kaya ora arep sida bangun kayangan. Senengane wong kula niku nggih demi kebaikane sampeyan. Kula niku janjane ora trima. Antisura niku ora pisan ora pindho gawe rusak kanan Praja Ngastina. Sampeyan kelingan mboten nalikane sampeyan ajeng disinengkake ngaluhur jenengake nata wonten Praja Negari Ngastina, sinten sing gawe masalah? Siji Kertiwindu, loro Danyang Suwela, telu Antisura. Niku menungsane telu niku tiga serangkai niku wis damel elek kanan Praja Negara Ngastina. Lah kok saiki arep njaluk pangapura ora wurung ngomong pakartine elek dibaleni meneh. Kok ya sampean tampa iki piye to? Penggalian Putu Prabu, ature Bagong iki bener. Lah ora wurung ya mbelani aku kowe. Lho karo pendhita kok kowe. Yo kowe anak lutung ngono kae lho. Ya jagat pangestu wayah para jagat Panakawan Bagong kula malah ingsun ngaturke panuwun kelawan kowe. Lho ora wurung aja ngaturke matur nuwun. Ndekno kok ngelek-elek, ndekno kok nyalah-nyalahke. Nek ngaten sing salah senes kula ta sinuwun. Dudu nanging sing luput Siwa Antisura. Ah. Becik ketitik ala rupamu anu ala ketara. Kakang Patidwara, kula wonten dawuh sinuwun. Marata diagen tak jaluk kanggo tentreming Praja Negara Ngastina dawuhna marang ngersaning para wadyabala sartane para kadang-kadangku para turas eyang-eyangku Pandhawa supaya nentremke kanan Praja Negara Ngastina aja nganti telik Mangindrajala ingkang mrajala selo-seloning garu. Ih, non ngestaken dawuh keparang nyuwun pamit madal masilan malasi sandine puspurna jejiban pasewakan Bagong kula bubarno kang padha seba ingsun kundur kedaton rawurunga dawuh kula lho gelem apa ora nggih gelem wis gleleng mir gleleng ming sak kowe mbubarke pasewakan ya lakonana kuwi dawuh sinuwun Prabu Parikesit nanan ngestaken dawuh sinuwun kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Bagong kaya wis ora ana dawuh maneh Purnagati ning Mananggilan. Ki engko dikendhangke kosek. Arsa sang nata kundrang ngedaton sluk saking Damparcana kinapit gambaran gading kadherekaken sang janing Purban Jedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacaring prabon. Modhar gawe saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura tansah sesanci kamulyani.
iki nggo apa kuwi? Oh